pun pundutan tembang wonten Sri Wuning Walang Kekek. Nyumagaken para kadang sutresna beksan nggih. Kadang sutresna budaya ingkang arsa ndherekaken beksan. Mawi irama tayub sinareng karawitan karji laras. Ugi katur bos KRY ingkang tesih nenggani ingkang gadah kawasan BJL Budi Jaya Logam matur nuwun kangge anyeng uyung ugi sedaya para warga Bapak Ibu para pamirsa nyumanggaaken sugeng amriksani nun kula nuwun. Senajan wekasanira prapteng lena lelaku negara mangga apa ndak iya matur nuwun Punden Sri Kresna
kabarnya jagat hujan gerimis di Jawa Timur kalau rindu kirimlah surat jangan menangis kita pati awan-awan semangat duren mangan nongko digawe jamu rapi prawan ning awak loro rapi sinden ning awak lembu suwe-suwe dadi selawe cukup papat kari selikur yen tak pikir ora melu duwe ora liyo dadi satulur etan kali kulon yo kali tengah-tengah ana wate etan kemati kulon kemati yen ditimbang padha abote sawung kalih bayang kono sing digawe kayune jati kena eling disambung ana ora lihat yang ngeting ati gayeng tenan ya Gayeng Mas. tenan Sri Wuning langsung dikon nyekel walang keke.